endi telung dino gak enek ambune blas gek mati gak wingi sambegan Yes. Diangkat di sopo sing ngelak kursi iki bajindu itu buat dikejarin ngarek gendeng bocah nek ditelepon gak pernah diangkat sekali ini diangkat menghubungkan HP kok uripe nek enek hotspot wifi. Toyo ngganduli, toyo nangisi. Yung ini iki gelem gak gelem, kudu moron di omai. Kok gare senep ning weteng iki. Wael sopo ndelen dik kini. Yes. Bocah gak tahu bener arek gendeng, arek gendeng. Repot nih kancane, bre. Kadang-kadang gak serantan bulas mbak karo pikiran ini.
Di semua nuk kue jat itu tegu. Terus gua tak pernah nane nak ngarep itu. Cek silo. Lapo sih mbak. Melo sudah lagi. Lapo mbak. Aku tuh nasihat penting gua awam. Nane nasihat. Oh. Cakong sih. Lapo. Golek no filter. Iku filter nang TikTok men sudah putih. Filter opo sih, Baba? Sama niku wis gerang kok pola ora karuan niku, Baba. Iki sing ora ngerti kan mau. Miliki. Sampean pencet di tengah iki. Heeh. Tapi yen sing ndek dhuwur iki, dhuwur dhewe iki pencet temen Peter. Lewi, lo, es katon putih. Wih, iyo cek. Lewi, dari kita gue ini. Yowis, mbak. Tak golek aneh cahaya itu. Lakon muling. Hati-hati, sih. Hah? Besar.